Wis lara bare iki dandan umur rampung, ora semene. Wong boke ana wong ae semen apa itu ya endor apa endorse ya topo to. Endorse jenenge, Mbak. Oh, iya jenenge ora ngerti Ya mulane kaya piye. dibobol tekan jero kok nek ana maling ya bisa langsung Alah, mlebu. ya mah wong mari wis tuwa. Wong ya mas arep mlebuan dunyane apa ora. Wong kaya piye orang sing utangi semen. Kenapa jane kan? Apa maksud bae? Ya kiye gene ya dandan omah paling kurung. Orang nasi ngutangi semen, bukti itu utangi semen. Apaan duit kene? Lha iki mandek sing kerja nang ndi piye? Walah, gede sing kerja kecelakaan bojone wingi Bandar Sari Domo. Ora ngerti. Malah teman. Lha kan semen apa ora nyong itu? Duit. Ayo wis ning ana utang bae iki. Kapan? Lentek gabinane sih. Lah, wis sarutang kok. Enak temen nyarutang. Lah jare sampe nyarutang, mau nyarutang. Nyarutang. Ada duit. Dewe belit. Lah kae ngombang kasih. Kowe kan bangun dadi. Oh, Oh ya sopir. mending ya, di duit akeh sih Lah ya kowe mbok. bakul kecap badine ngombang. Pakul kecap, juragan Iya. kecap, juragan kue, miring ya. Ya iyalah apa bae penting ora nyolong. Rambine terus diumbuhi Miki. Iya kae petu. Walah. Lho gue kaki mikir apa? Mikir ada duit, entek Yo duitnya. lah, gawe koci. Siapa? Kocine. Lo kasih anjir kebak. Lah nyusi kan enggak apa-apa ki. Ya tuku lah kok sing penak. Kena-kena ada duit yang beda selara malah kayak Ya gini. main. Oh, wah. Baru main tadi. Main mau duit teh, Be. Iya. Oh, telur wedung malah kayak gue. Ini boleh utang duit. Arep utang ndi kae kan Sarino. Kalau sama apa? Matun biasa lah. Sabung apa urung kae? Urung. Walah, dewekan bae. Oke, dasar bolong ae dasar aku jaratu dasar ada duit kayak Kowe gini. kerjane maning kapan? Hah? Dori. Ya masuk mbok kan pitung dina. Ini pitung dina ya. Iya, malah sebab ge kayak bar anu kecelakaan budaya Dori ya isuke. Anu isuke mbok terus ana wong kecelakaan maning. Wo, ndareni iki kan krungu. Ora budek bok. Cuma kayak budek dikae. Dikodak kupingulane iki. Ya wis lah jempot. Cepot. Gua ora keton maning. Susune keton. Ya Walah. menmutnya. Potong Tapi ayo arep kae tutup enggak? Ya, Nek nah. gombalan lah. Ya wis ngene Rampung. lapi meja i meja godhong.